Surya kang mijil saking bumi tumungung masamadang jagat Pamun paman sengguni ngemuto dindi kembang bun boleh sawo lungsung bertobat kapan lu datang ke Sinopati man kapan lu diperceman di muntun Sulbakaman kulo dereng lego dereng marem yen lu iso nyangking dase sencaki kulo kuwi ra nganti kepruk botol sedaki dewa semanten Koko Prabu Ndorowati nduta ingkang kuasa wonten Gaeng Ngastina ketika pinatuto geger amargi Koko Prabu Kresna dipun pitenah dipun paringi daran ingkang maneka-neka mawar-mawar dipun paringi isa dipun pasangi Guna Piranti Guna Besti sencaki ten jaba karan kula bocah mendem sedaki nganti entek pirang-pirang botol nganti mutah-mutah lebat ngerti geger Kok Prabu dilarang wonten alun-alun botol sampe sirah pres beling tematep sirah man kapan lo tanding saiki man lo dereng marang durung iso ngita-ita sedaki Lung Sukertoan Ingkang putra dini Kembang Mamu Ingkang putra Teror torong Sukertoan Lung Sukertoan dan di Lung Sukertoan nono Lung Sukertoan Karto mau Lung Sukertoan Lung Sukertoan Dilmo ganti hadir niki Bang kue bareng sapa menyang dhewe kali nggo kendang jaipo man ampun lali sewane nggih man iya iya sesuk gampang ning gandeng limbuan ra nganggo sesuk tak potong sewane ha ning kula ngoten-ngoten mabote lah jam-jam niki kula ndur dianggep makan gaji buta kata nggih. Lah sing ngakon ngotong-ngotong kendang jaipong sapa iki ki nganggo limbukan. Ha gara-gara mengke pripun sampeyan niku mula kendang sampeyan niku diliyak-liyak. Aku mangkel karo wis bape golek kendang wong tuwa kota goleke kali pelem wis apa. Kaya ngerti-ngertine mene lho. Tulis rawon ngono dawuh. Among ya. Dine wis kemapak perang gedhe nggih. Sing dipercaya manjing ana Sunamadya lho, Kok.
ya kuwi Subermamu Koko Prabu Salya sing dadi pengampenge Kakang Drona. Oh, ngaten ya. Lah kowe kabeh supaya siaga tata gandeng kabar sing ditampa iki para Pandhawa sing ana kraton Wirata wis babar makuwon sing jenenge Pakon Glagah Tinunu. Mula kowe ketimbang gedsian alumung disiki aja nganti ketinggal sikap gagaman piranti perangan sak mongso-mongso ana pergawe jenenge kejiwan. Oh, niki pun dadi perang Brata itu man iya. Waduh. Kudu tonton-tonton niki. Lah iya. Kapan dadi iso mati, Pak? Mancing wonten Cilobataman. Pengen musuh sapa? Gatotkaca, Antarja, Antasena, Werkudara, Janaka, Nekula Sedewa. Milih mboten wonten sapa? Gareng. Ajel kene gareng. Sing gak didaya apa-apa wonten lho. Oke, tunggale aku maneh iki karo gareng iki kok mikir. Pindah diri cuma dong jauh. Norong kene ndowo apa wae. Aja nganti banjur ninggal marang kaprayetan. Dia mata-mati lan limo. Ini sak dhewe. Bonus nomor. Aja nganti banjur uga Tuhan. Dino iki tumapak perang. Lan kowe tonton-tonton mat ana ing Pakon Glagah Tinunu. Wis sak dhewe ngato manghulu. Kowe sing dadi percayaran kabeh para prajurit ditonton. Sing padha nggo pedang dhewe pedang, sing nggo tumbak dhewe tumbak. Sing nggo bedil mriyem ngarep madung petel ngarep yen kira-kira dalan sing banjur direnake yen ana kayu sing marang dipapal ya tok mangke kula tatani para wadya sing ati-ati jeneng warung.
Singgo tumbak jejer tumbak singgo wadung petel ngarep singgo apa kowe Wak Wak ngopo kowe Wak aku mau go cetok nyetor gasmu kowe guwang cetok waduh nukangmu gogo iki cetok ono perjurit kok nukang barang lu gawean iki ono-ono nek ning mligi prajurit kok omah kepiye? Apa kan gagake ya anak bojoku kok. Bojo kasar-kasar kowe. Kowe kok pedang opo wae? Nggo tumbak, jajal tumbak ngono wae. Kowe nggo pedang tuwa wae. Nggo pedang, jajal pedang ngono kene. Ale jajal pedang ngono. Wah, cuwonge galak iki waduh. Ampun galak-galak Mas tukang cil. Sabar mawon iki nata prajurit mongko watake dhewe-dhewe. Kowe iki rasa cekak kowe. Pangdupang meneng kowe. Ora dimuncak dikon cakil mbleleng ngono. Kowe tak sampun ndas sepur putar kowe. Kono ndas sepet go nyampluk iki ora. Lho aku tekan Londri ndas sepur mangsamu. Pameran untung aku ora menyang mau sepur nabrak modar. Dia ngarep. Kowe nek jejer tumbak kene iki landhiyane sing bener. Len lumbur bu kabeh ngadeg kabeh. Mbokku ngadege mau. Watak kontemu aku. Kowe nyotok kang dadi bilai. Singa gede ngarep. Wadung petel ngarep. Iki umat ono blagah kira. Yang ono dalan sing bodo diratake ono kayu sing mang dipamal. Kalau bes kono bareng ayo, patek ayo. Siang saking mandro iya yang galbo marinyo galbo marinyo rakyat kami jil saking telingmu masa lidir ora ono pedoti nengih ucapan kami jelenggah
ana madani ngono kang makono ing panggonan Gatinulu garwa Madukara Kusuman Ayu Dewi Wara Singkandi kagiraken Wadyabala Manudya kanggo sepakat baris ana kene makon gagah tinulu lenggahira Kusuman Ayu Dewi Wara Singkandi dengadep kang ngrayadén senyaki nembe Iwara kadhaun ngadhep marang Nata Ndrawati Prabu Sri Barakresna dapan kantun para Kilpatih Udara imbal macana ana madaning makon sinawan saking Mandrawa pindha megaring Gusti pamunggi madaning kono anjrakan Puspita kasiring sang Mirana karo kongas kandaning sekar kadung manyambang kandanging sekar kadung manyambar
Sekar kedumengan ambar Jangan Bendoro Kakang Pati Udawa belum wonten paring pangadengan dawuh Raden Ayu Wiji dumateng ngabdi patihan Raden Ayu. Ngaku njal kabeh Prajurit ditata senantet. Aja nganti banjur leno marang kamrengan lan aja nganti ketinggalan sikap gegaman pian perangan sang sono-sono para gawe. Aja nganti muciwani Kakang Pati Udawa. Inggih saken dawuh Raden Ayu. Kula kinten badhe muciwani kanipun. Ing ngabdi kepaten nata paten para wadyabala wanita para wadyabala saking negari Indrawati. Kakang Pati Udawa. Kakang dipun Kakang Dimas Nyadi. Wonten dawuh Kakang Guru. Dewa semua kau jeneng ora cidal marang wong Ratu Indrawati supaya nyaketipun kuwana pakon laganting mungkin Dimas. Mekaten baipun wong Ratu Indrawati. Pun nang tapi tak marang jeneng ora iki kula semana. Anggone wong Ratu Indrawati. Duta sing dimasang ora Ratu mesti nang Dimas. Kabar sing tak tombo nganti ana korban Prabu Dastarata karo Dewi Gendari. Butuh badhe lepat Kakang Guru. Bener apa ora Dimas? Leres Kakang Guru. Kula semanten. Wong Prabu Indrawati. Wonten ing Dinatra dipun pitenah dhateng kula-kula. Tata lain negari kasebut dipun paringaken dhumateng Wong Prabu Indrawati. Lajeng Wong Prabu dipun ajak kembul Bujana Drewina. Wonten mangertos ento dedaharan ingkang sampun cumantos menika dipun pasangi guna piranti Gesti dipun pasangi wisa dhateng kula. Satemah Wong Prabu boten inget Borwa Madya lan Wisana. Mengkono Dimas. Mekaten Kakang Guru. Badhe kepiye sedanti? Wong Prabu Indrawati dipun larang wonten alun-alun. Satemah Wong Prabu ngetingaken dukanipun Dewi Krama ngantos bipel para wadyabala Ngastina kados tambah perangkat tebu banyu bandheng. Lan wonten kedadosan Prabu Dastarata kaliyan Dewi Gendari tungring napelaya Kakang Guru. Jangan jalan betul. Badhe kepiye Dimas? Ingkang rai wonten sakjane Gusti Dinatwata badhe dipun pitenah kalih Kakang Burisrawa. Kula mangertos yen Prabu Indrawati dipun larak Prawadyabala. Lajeng Kakang Burisrawa kula kepruk mawi bata satemah gladran. Lajeng Kakang Burisrawa sampun ingkang prasapa yen sampun dados perangaken kudu tanding biasa kaos kaki. Sebatan ugi ing kalih Kakangku kula dereng marem yen dereng saged njebol jandanipun Kakang Burisrawa. Nyaki Wonten sing jeneng perang Bratayuda ora amur-amur lan andhen. Perang sing nganggo peralatan perang sing suci Dimas. Sapa sing berbakat karo sapa sing sabar karo selek. Nunggu dawuh Kang Prabu Indrawati amarga Kang Prabu Indrawati sing ngasta buku Cita Pesona Tani Senopati. Mulai mancing ana Senopati wis ana sing mancing ana Sumadi lho, Bu. Nunggu dawuhe Kang Prabu Indrawati. mekaten. Sepisan meh aja lampian awur-awur tadi. Mau join tomo ngambaru Ngambara rumengku sukma Tringantos ponipun imbalaken pun kapok ingkang kepelajar prajurit Manudya prajurite
Dewi Rosnikati. Alok ento glagah timur kepung madya kula segelas Pak. Nyawa sebantu wedinai. Nggo bener wonten kapatanipun kula nyuwun abingan sumawan-sumawanku. Kula sumantan nganti balen. Menapa ngapa Barotyo? Mayu banjur konjur marmanku. Iki bubana parang kusumo apa kepiye? Kowe itu kok metu kabeh iki lho piye? Aku ora mangling iki mburi wis sing jenenge Mariati ayake iki. Iki sing jenenge Tesa ayake iki. Nah, sampak mutar kowe. Iki prajurit manito padake Deras Koparang Kusuma. Nanti rasa musuh aji alisan. Aku iki prajurit iki ora. Prajuritnya sing bantu Dorayu sekali. Senang datang manito ning wanita di kiosok karo priya. Sing jeneng manito iki derajate padha karo priya. Mula do swiya-wiya karo wedok kowe mau dawa. Nah kok ngarani wong ngawur wae masamu padake apa? Aku to padake peskamu aku. Mangsamu wae. Ngawur wae nek muni sampak mutar kowe. Prajurit aku iki arep wujude kaya ngene iki. Bojoku gila karo aku sing jenenge Pagiman ku aku gila ora. Nang aku muni menteng-teng iki lah bakal wani karo aku. Bojoku ngono ora. Kowe to kok galake kaya ben, galake yo ben nyatane bojoku yo tunduk karo aku kok. Raketan muar menyang njaluk. Ngono iki gak yo. Duh lagi naik mboten nyolong-nyolong pangon glagah tinut kepung madya bolo kepung madya gelas papan den ayu kepung madya bolo gelas papan den ayu iya mitra saking kumplek beting Gendira menika saking nagari Kasina kula badhe jumangkah ngadepi ajre amarga kula nampi dawuh cobi kula nampi dawuh labrak wong Cina macem-macem karo aku wae aja milih lurus maju bareng maju kabeh 5 10 maju bareng arep diguyuk ora bakal aku kalah tak tepani sepiro dane wong lanang bisa mau itu wong lanang kuwi yo ora dik ayo pancen bener. Jeneng wong lanang karo wong berengkuto ngono-ngono ora kalah pokoke. Beda wong wedok ya ono. Lah iya mulane kowe. Aja macem-macem karo aku. Sing jenenge bojoku Pak Edi kowe ora aku gilane setengah modal. Bojone wis tesu ngono kuwi. Aku jane ora mrene bojo kowe sabar. Mau ngungkap pacare jaman biyen bareng aku meneng bae. Ya sabar iki. Mergo jadi manteke kudu sabar nrimo tawakal. Nek muring tenan berat. Ngedi lak glundungi epek. Ojo ngedi aceng kemadulan. Ojo ngaceng toyuk maju kepit putar. Masa ngono-ono bae. Duh terus pundi telu kados pundi den ayu. Kula badhe maju wonten Sumadyalaga ajrih
dereng api jauh cenayu Satyaki pun dawuh coba pertokono prajurit saka ngendi yen itu saking bandira nginku plebet menika saking Ngastina saka Ngastina mekanten Raden yo mami labrake Satyaki iki Mas wah itu satria ngadian darat mentang kaya ganyo malang kaya nduk hati-hati lho hati-hati aku ora panggil ya ngerti lho kowe ngerti iki Satyaki ya Raden Sencaki Senopati Ndrawati iki Senopati sing pilih tanding mula kudu sing hati-hati ngadepi Satyaki kudu sing hati-hati takoni Satyaki Satyaki ono barang ngerti karo aku ya apa dudu aku kowe semikir aku tekan kene bakal goleki Senopati ngamarta munggae para Pandhawa mergo aku nampa dawuh tinimbang gedhisian luwih becik ndisi mula kowe menggato aja karo aku pendhor kon ketok nang arep aku tak rampete nyawane wadalah sumbang usum pecahke watu iso mutuki wis gliging yen pancen karepmu kepengin bakal merjo marang para kadang pendhawa luwih dhisik iki sing ngarepmu Satyaki tanding wadalah kowe mingijen Satyaki iki lho sawangan iki pundhus saka wong 100 sakjane oh gawan kabeh ora gelem minggat rancak gawan patin ayo
Aduh, tugel sikilmu. Aduh, sumpah tanganku. Aduh. Hilang trijiku. Aduh, mati aku. Cepleng mripatku, aduh. Terus pundi rangil mati sembunyi. Mripat kula cepleng. Mripat ngantuan apa-apa. Arep ora cepleng ora ana gunane itu watu kowe gak kudu cepleng ngono kowe kapok. Wah, tegelan sembunyi. Aduh, gelumpung. Aduh. Waduh. Hilang sirahku, aduh. Iki hilang sirah lah kok iso muni iki sirah rek. Aduh, cumel susuku, aduh. Aja saru, mboten saru. Apa nek wong nang ndi susu kon duwe apa kon kudu muni pentil ngono. Malah saya deleweran ora. Wong lanang kok duwe susu ra ning wedok kok. Sampai gede karo cilik ya ora lah iya. Niki pripun iki Gusti Patih? Niki do tangkuaran randan, oke sing do cacat. Niki dos pundi niki? Wis kono mundur ngono. Juru kula niki dos pundi nek mertombo tambakno dhewe-dhewe. Waduh. Senggone pelit nyepet. Ana mau lho, Mas. Ora pakis kaki. Iya, Man. Petuke kene, mengke labrake sakit. Sikatnya. Wadya makire nanggono nanggono gawe gelar sirang-wang mantap kaya digandhi ngadang dalan sekaki ora barang kowe aja banjur mepeti dalan ing prajurit saka mesin aku arep goleki Pandhawa aku arep ngrampet nyawane para Pandhawa mergo aku pengen bakal malas dadi loro wilayah
sedane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Kalau ono barang baik lapor kepo koncane kula kadan perlu ya wis kublimbing sires lagi wah ngemping loro gigi pati keparang patut banget lagi ora barang watekan ngaji jokai jam manos sastra dina tumpang sungguh ngramke tebak diadamu bablas nyalamu bidi jebol diadamu. Mati kula Pak. Ngajar sik ya. Mati kula. Mati kok sing ada susu. Mati kula. Aja kesusu tanggung aku sing pirang-pirang. Mengko ora mesti aku sing repot. Malah pernah sampeyan. Sejaki antep tangane wis suwe. Panjenengan biyen bocah kae
orang mau disumpung kadidaya nyambung sirah kaya pendel sih pancen kaya martir kula gumun anteping tanah sekali saya kemeringet saya bobot tangan nilai saya kemeringet saya ampuh beda lho kowe yang kumandang saya kemeringet saya lemes kudu dijamuni sampun nanti sareng nganggo jamu wis ya saka tukang ae ngene iki ngira mangke panggura iso mekongkong ra iku malah ono wo candak sira kok jeblas iki watu bus luwangsa dingguane tangan tengen nyampro sirah pos luwangsa mumet leng gatine kayu awan nang Wonosobo nang Wonosobo ngomong nang Temanggung iki nang Temanggung nang Wonosobo milih bojo sing enom kaya kaya pameran isiwan ngaju para tasih kabeh para jejagul kurus padha samekta gati sampe kunci mongko kowe sing dipercaya dadi percaya arep yen nganti kowe kalah karo Staki apa kira-kira ora bebanan pira Galuh Senopati Singastima Windan Dindi Nara-nara Indo sing isih ana dalan Prabu Bogodento wis padha siaga tata-tata ngewangi marang rakamu anggere Duryudana nggone nempuh marang para Pandhawa nggak labrang iki sing ati
Waduh, hati ya. Waduh. Sare mangkora. Sare kono undrung ngalangan kuwi ora. Wisis. Kok batuke menyonyo dintuk tawonku. Ini nggon kuping barang ini. Dadi pate ngamung nyawa. Kuwi kok tawonku ora ya salah. Untung aku ki serep nyawane. Menan ora serep nyawane mbuh tenan. Wah, buayamu ora. Aku kelabrakmu. Wah, bos tadi diberi lipet. Prigel ora, rideng orangan. Kula gawa godho. Godho disaut. Sampe sirah terus luar saya. Waduh, kula. Pun monggo mawon. Aduh. Kuro nek kon maju perang nakal. Nek kon madang mati regudu ora kalah. Mat. Iya. Memang saya sih. Setiati. Waduh. Wani ora. Waduh. Yen pancen wani musuh tadi maju. Menang terus tadi bakal mundak pangatmu mundak bayang. Bakal mukti bau deduannya kelewati. Lenang. Wajian kepat. Opo Citrakso? Kowe mundur timbang loro awakku. Wale. Ayo mundur. Aku belum mundur waton iso. Ngelinting ki sesake. Watak. Sentake. Opo? Tangan saben malam Jumat kliwon malam Selasa kliwon tak suwoke nang barang Gusti. Nanti lho, iki apa kuwi? Sing tengah ki ngowet ijo iki. Nggo nyelentik semut mutar. Ayo mundur. Yen terus kompormu. Wira pawira menang karo aku. Kowe mau kalah karo aku. Lho. Apa iya? Nek ngono aku tak. Sabar. Bisa ketemu Santisan. Menang kok kalah? Bu. Iso bu wis syukur.
ora entek duitmu wis alhamdulillah. Sencang lo tantang mentah-mentah. Mbok sing mateng. Aja sing mentah. Mentang dadakan lan masak barang. Wah, mati goblok. Kula nguwi tangan kula niku saben malam Jumat kula non sewu kula suwuke tenan semua. Sing tengah ngonyotik semut modar. Ah, iya kuwi semute kok. Terus toto pilih, mboten. Mungal ngeten iki ta. Ya didelok porongnya. Ora patut nangkara. Kowe pantute kalah karo aku. Kula bengos sakayane. Welo, opo yo? Dan bisa kompak. Ya ngono aku tak bali wae. Pak cicilan yo ngopo? Matane yo. Melu sisat. Sate, saya. Sinan. Apa? Saya. Sinan. Oh, mungsuhe. Sentaki. Watak. Nah, maju kok. Kuku padi. Mama tahu. Mah nek mataku ora. Maju. Musuh. Nah, nanti mendelim mripate. Sentaki. Arep ngomong ngerkoso kok ya omong ngisi dilagi apes jampes. Rupamu iki lho, Den. Pandhe kula niku brengos barang ya ngapa. Maju ya kono. Aja. Ming. Sen. Caki ya. Arep ngomong secak iki rekoso. Ora gegel iki kan kelakon mama mati didindir ngaku kowe. Mutar. Setan. Ana wong tuwa di sampul sakayane. Iki sirah pada opo. Jebule ndase sing ngulir lagi mau. Nah,
malah tindas-tindas ki. Kan maju dah. Maju. Maju. Setyaki Suramati. Iso musuh taki, iso ngalahke taki. Mundhak panganmu, mundhak bayang. Weh, ojian kae. Waduh, apa sing maju Mariati? Tak mau sapa-sapa. Ayo mau coba. Maju bareng. Ora. Ojo minggu wis maju. Waduh. Iki nek ngampreng kepiye iki? Musuh wong wedok, waduh. Ayo maju. Aku mindur kan bisa maju. Bojo kuwi kalah karo aku. Sing jenenge wagiman karo aku gilone setengah modal. Wah. Mumet iki aku, aduh. Mata kamprep pes jeblok tor ngono ora. Nyoman temen. Waduh. Wah, sian. Iman iki. Wah, kalene. Ayo maju, ora maju tak ulang kowe. Waduh. Waduh, pikantuk MBG, Man. MBG apa aku semoga niku kok MBG ini mriki. Wah, setan kok blajul bablas. Udo kok blajul bablas. Lah sing maju niku perjulit manito, kae perjulit Sri Kandi. Lah kuwi wong wedok do dadi perjulit. Iki wong amanto ngono. Wong wedok iso dadi lurah lho. Wong wedok iso dadi camat lho. Mergo kok pinter. Ngono. Lan derajate padha karo wong lanang. Beda karo Kurawa. Kurawa ndek bojo do disia-sia. Ngambil kedaden KDRT. Mun Kurawa ya. Sing contoh kan perjulit ngamato manito
iso dipercaya dadi bebetenge negara. Ora ana sing bisa kaya ngono kae. Nggih, Mas. Iki pripun iki, Mas? Mboten iso disuwowo sakit. Wis mundur kono. Boleh srawa, Nur. Iki ilus tapi wah niku sing kowe jam-jam. Sencake man iya. Bungke. Aku durung regot. Durung marang ya iso nyangke dasmu bungke. Mundur saking ayuda mulat pun nang Prawadya Bala Prawadya Bala Pandhe pering munyo mangungkung ing gegono munyo mangungkung ing gegono jagat Bendoro Dimas Sakti kula Kakang Bu arep maju nganti Dimas badhe tanding kiyasa kaliyan Kakang Bulisro menika kula ame-ame anggen kula badhe mejahi Kakang Bulisro aja mengono Dimas pun Kakang mau ngarep kondo gepi marang jeneng moyang maju perang yo menawa aja ambek amur-amur iki perang nganggo peralatan perang sing suci mergo pancen sing nggawa buku Cita Sultan iki Senopati niku Prabu Durwati delok-delok Senopati wis ngopi sapa yen pancen wis ana kepatah dadi Senopati Senopati ni ana negara wis ngomong Bandung marang matur marang Prabu Durwati mengko Prabu Durwati bakal dipreso buku Cita Sultan iki Senopati manut apa sing dadi dawuhe Prabu Durwati aja ampe awur-awur Dimas Satyaki tinunggul kadanira
Ya istaki bobo Kakang Pati Udawa. Kula kinten kok leres mawet dados ngendikanipun Kusmane Ngayuti Wara Srikadi ampun guga nuhun aja ameh awur-awur iki perang nganggo pranatan. Mangono Kakang Pati Udawa. Yen pekaten lajeng sami kursanipun Kakang Mbok Dimas Kula dawuh. Dene Prabu Durwati sowan ana ing kraton Wirata urung menawa bakal didangi kedadian kang wis kamuri ana negara Ngastina. Ayo Dimas yoga tata pun Kakang Ndrena sowan ana ing kraton Wirata Dimas. Kula dirageng Kakang Pati Udawa ngono. Ayo tata derake tindake Kakang Dewi sekali mengke kula dirageng saderengipun kula dirageng Bupati nata Paladya Bala supados wangsul wonten negari Wirata kula Kakang Pati Udawa pengaturaken. Sigroman rakiting lawang sasongko Macarana jakarnya kang kinarya momong kang kinarya momong momong salira tunggal watap bumi kang kuwi sir dileneng weke bungge ngomong idang rek mau pengen tanding biasa maksudnya kowe sakno sing tecis kowe jerih getih wedi matike bungge Gudes Ramadhan aja banjur bunga-bunga mun lestaki ora mergo wedi karo kowe nanging iki nunggu dawe kabeh para kadang pendos yen ora kraton Wirata ngaten mandya lha kok sampeyan iso amarga tresno agi wae duta ana negara Ngastina mesti nilai bakal didan marang para kadang ngamarta sing padha lenggah para kraton Wirata lajeng kersanipun paman sekuni dina iki tata-tata ya nunggu kepiye kawusanane Koko Prabu Mandalaka anggone jumeneng Senopati iso antrabasa barisaning para Senopati Wirata utawa Ngamarta ora mungkin bodhal iki Pak.